Kene mau udane daweres gluduke banter bolo, listrike gejlek. Lek listrik gejlek ngene iki to, pomone randang diempakne neh bahaya bolo. Ayam wis mulai gede, ayam wis umur 23, 24 toh. Pomone lambat enek 30 menit apa setengah jam ngene wis akeh sing mati. Tapi ning kene bolo, pomone listrik gejlek ngono kuwi to. Pinggir terpal sing nang pinggir kandang kuwi ceblok dhewe bolo.